Halo guys, ini baru Buruh sama Mbak Via. Kebetulan lagi mulai ya ini. Kebetulan lagi mulai apa enggak enek agenda. Saiki dadi penyanyi to. Kayak piye sing ngedit ya, sing ngedit ya piye? Ketok ya karo nangis-nangis. Jadi ini kebetulan kami baru show di sedulure Via. Dianggap sedulur ra kowe. Warismu iki, kowe ra bayaran lo ya. Kowe ra bayaran lo ya. Wah, aku njaluk Pak Kiti. Wah, nek kae kena dibayar nek njaluk kae. Ini juga ada Mas Tommy. Halo. Mas Tommy, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Suwe ra tanggapan po? Batal oke? Oke, batal. Kayak piye nek batal ngono piye? Kudu meneh. Oh iya. Juga ada Master Handono yang masih setia dengan channelnya baru kok bajak. Kapan agenda ngitan lah ya? Belum ada. Akhir bulan atau bulan depan? Terus ini kan arep tak duit gimana? Mau nggak? Lah wis penyanyi loh sampean ki. Wis penyanyi. Ya duit karo duit. Duit karo duit, loro-loro nih. Gimana? Mau nggak? Aku tapi mesakne ngedit. Wah, ora tak edit lho, gen pales no nek aku. Ya apa yang dipales nih? Mesakne ngedit kok. Sama lagu karya anak bangsa, anak Wonogiri. Nanti tak golek nih lagu nih cah kene sing gampang wae. Sing gampang karo ngangkat teman-teman seniman yang ada di Wonogiri. Mana apa tadi? Ki apa? Mana apa? Iwak. Wah, lagi iki wis. Ya Allah, wis lemu iki. Lah wis lemu ra untuk mangan. Pirang pirang kilo. Aku. Biyen pernah podo aku to. 35. Nah, ini saya mau tanya-tanya kepada Via dan Mas Tommy. Kok efeknya masih piye yo kene iki efek iki? Ya, iki wis saiki wis terkenal lho. Mosok ora nukokne efek sing apik ngono kakakmu iki rusakne lho. Wis ditukokne tapi rusak. Sing ndi? Sing ditukokne. Sing ngene ares ae. Kaya ngene Mas Bulaleng sing cilik. Oh, Tak kira ngene Devi. anu apa GFX? Oh, GFX kuwi. Weh, terus efekmu biyen ora gede ta ya? Oh, masih ini ya. Sing dinggo cover pertama kali ki ndi? Iki. Terus iki mang kita setelane slepe wis metu ya apa ganti senar apa piye iki? Base. Malah Wayahe ganti semua. Oh, wayah ganti senar. Oh, berarti karakter Sony sing anu nge-slap berarti. Enak. Nah, saiki kan kamu sudah tahu karakter-karakter efek bass kono toh. Mengaplikasikannya ke bass yang ini piye carane? enggak mudah. Piye yo? Berarti kan kowe kulino main nganggo bass sing kae lah regane piro kae? Kayak larang gitu terus kan sound kan penak. Lah terus bass sing iki kok gawe seakan-akan ora mirip banget ning rada mirip sithik. Gimana iso? Apa efeknya pengaruh efek apa pengaruh gitar apa pengaruh semuanya? Yo kabeh, Mas. Waduh, pengaruh semua. Berarti ganti kabeh berarti. Ganti sing anyar. Kayak jazz bass lho. Jazz bass to kae. Ya bisa pot. Apa padha iki? Iya, Jus. Bedane apa bedane? Custom karo ori. Iki Iki murahan. Kayak larang. Ora oleh dipegang. kayak nek pas iki kan selama ini kalian itu kok cover kayak wis official ya? Termasuk official ya? Iku kan aransemennya rapi. Memang live apa studio? Maksudnya di studio. Kayak kan
rekamannya kan rapi banget toh. Dan di klipe kan ketok jujuk maju, jujuk penyanyi ini kan sing kabeh nyanyi kadang-kadang. Iku rekam di studio apa langsung live? Rekam di studio. Berarti prosesnya lama. Suwe. Kowe oke kesalahan ora? Yo oke, ra nek dihitung. Tapi itu tau konsepnya wis di gawe to, ada additional player ya, addition player apa? Arranger. Kayak kan ora aransemennya kan beda kabeh to. Terus nek umpama live nganggo aransemen kae piye kowe? Lah yo kuwi ya. Dadakan. Tapi kan dari sekian anu kan art live kan latihan dulu toh. Terus lagunya di konsep toh. Nih. Selama ini kan rong live. Ngopo kegiatane gur gawe klip kae. Iya, Itu toh. Terus kayak pindah-pindah ning endi wek? Area Kediri Batuwarno. area Kediri tok apa Kak? Kadang luar kota. Oh, luar kota enggak? Kediri. Iki nek rono saiki berarti karo iki Mas Tommy serame lho. Karo Nek rono ngono numpak pit apa? Numpak pit saiki. Nek numpak anu mabuk ya. Kuwi betah tekan kono nek motoran. Jelaran. Oh. Iki aku sing ngomong kowe to. Karo tak ngomong karo kene ngomong kok akeh. Kene sida. Moh aku. Aku mendem ojo omong. Ijek gawe wayang Mas Tommy. Masih. Terus nek carane pesen ijek menerima pesanan wayang? Enggak. Anu, apa Bagong iso gawe Bagong ora? Bisa. Bagonge sing koyone almarhum Pak Seno. Bisa. Udah ada pesanan sing anu kon gawene iku? Belum ada. Ya, Tidak menompo pesan. Kita nanan ora iki tak tulis ngesor iki deskripsi iki. Ora. Sudah bekerja sekarang. Oh, sudah bekerja ya. Jadi kalau menompo pesanan ribet ya. Oh iya. Tapi nek saumpama nek wong pesen ki nominale luwih akeh. Ya enggak tahu. Misalnya aku pesen Bagong 5 juta. Misale ditompo ora? Enggak. Wah, soalnya enggak mungkin. Nah, ini kan lagi ketemu sama Mas Handono. Mas Handono kan master wis suwe kawaan. Aku zaman SDW Mas Handono wis berkecimpung di dunia musik. Sak ngertimu Mas Handono ini seperti apa orangnya? Dari lawas pokoknya saka kowe ngerti. Seperti Mbak Fitri. Gue Mbak Fitri nonton. Ora apa-apa. Ku Tommy ngono ya. Nah, ini rencana kamu kan masih lama di sini ya. Saumpama gawe klasik-klasikan lah sama Mas Tommy sama jamming bareng. Bisa. Jamming bareng, gak apa-apa. Gimana? Masih mau jamming sama kita klasikan? Dangdut klasik? Piye, Tommy? Siap. Oke. Genjo lali.
Sak Jadi- ini Ranabu tambah goblok. Memang keliru yang piro? Sak kena dihitung. Ora apa-apa. Sing Ping penting 100 rek keliru. sing penting nabu Lalu ku pisan. Baru ku pisan nah, nomor ku pisan Tapi nek ngene kan enggak masalah ya. Nek misale pentas NKD ngono. Nek iso kudu perfect ya, harus Nek iso. harus perfect ya. Nah, guys, ini sudah kukut-kukut kesel ora, Tom? Seru banget. Oke, mulai nanti ya. Yang omah. Para mampir gini kene. Karo sapa emang? Karo Dupong ora? Iya, aku ngomongnya belas ini. Oh, wonge rong rene. Emang karo Tommy. Wah, ya wis. Oke, hati-hati ya. Karo mampir nggon aku. Anu nyanyi bareng gue. Oke. Kowe iki ngendangi ora? Aku arep nyanyi karo Via iki. Nanti bulan ya. Kedah Ciblon.